Pemane aku tak suwe monggo-monggo. Tak gaekno tes sik ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan ngetes sik, pemane tak jak mangan pizza sik. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nak ono ngapain Islam kok ana dosa keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau pada Islam langsung saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu kanca kernet zaman kiai-kiai main ketok di masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih engko di kanca kerja mbok kanca terus ada interaksi eling-eling. Itu hebatnya ulama, dihitung. Dia bisa mengislamkan saat itu juga. Kenapa ngongkon adus? Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Nah saiki wong salah kaprah kabeh. Ya salah kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa, ora setuju itu bebas. Tapi aja arani kafir, enggak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafaz la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin, kok saiki wong mukmin dadi kafir. Yen ora cocok komentari yang nganggur, tau polas, pokoke aja muni kafir. Mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafaz ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafaz yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah iku pentinge ngalim. Paham napa? Tapi kowe ora kena didukung mek fatwa kula ngeten iki terus iku mau nakalah sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Wong bodho tapi ahli ibadah. Sing alim, Pak. Mergo bodho ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener ro karismatik, mbok bener ro goblok ya gak karuan. Menggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati, jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten yen cawe itu wayu rondo anggere wong lanang seneng. Cara jenengan sepundi? Paling kok mewah lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ana sing gelem rabi. Kula Mbah wis rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi. Carane ra zina yo dirabi. Ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dekne wong pancen wong bodoh. Dia mlaku-mlaku ora wong katokan cekak neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah, Mbah. Wiridan kok neraka. Zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah. Wiridan kok zaman akhir rusak neraka luarane sapa. Tapi dekne soleh ora mbok percaya, ora dunung, ora napa. Lah terus dinadzamno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane nek bodoh ibadah aja banter-banter. Perkarane kok karismatik, nek karismatik fatwa dideng harus biasa wae. Umum salat qobliyah tok ya qobliyah, ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Nah, kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati, aduk brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak
Gak ketara. Lah pas liru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gada cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dene iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dienggo pelampiasan saiki. Bareng takon, "Lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita." Maksud ini kan ndak manusia, padahal takrif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiat ku sitok yaiku bodoh. Elek maksiat ku jare beliau itu bodoh. Utang enggak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing enggak bodoh. Lho mergo nek bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati nggih kula baleni malih nggih. Zaman sahabat itu sepakat wong kafir 70 tahun ya 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Oh malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip lho mergo ora wajib. Bonang terus wajib. Malah repot nang apik terus wajib ora repot. Ngalim wajib apik terus wajib alim kowe malah lara. Iku penting kula aturno ya. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Ora kok hasanah iku semua kebaikan mboten, karena semua kebaikan tambah la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin Nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani sirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzna kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo dekne mulang santri ini, tahlilan kok Mustafa, tapi kan ra geleme ora perkara mesti nentang. Tak mulang pondok itu mulang asbah wan nadhair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau tahlilan. Ya nek ono sing mulang asbah kowe, wah mboten saged. Nah, artinya ya mungkin ae ra gelem cuma alasane mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasane angger malam pertama niku undang kula, Gus kula aturi tahlilan dalam pisan aja. Nggih ya. Pertama apa terakhir? Kadang ana sing milih terakhir, ana sing milih pertama. Ya kudu ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh, kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sik pisan ya. Terus jo suwi-suwi ya. Komandine aku iku nak ra suwi tak omong. Mergo agar kesuwen wong mari bosen, wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua. Sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi, utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai sampeyan. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang ngangon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangon iki salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem, padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Nak salat suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang ngangon niku. Berarti nek ana tahlil suwi ana bosen sing salah.
Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok jangan aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lan aku hadir misalnya kowe wong alim terus hadir nangis ya kowe hadir lah wong ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng jerak ulang disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung masyaallah suwi kowe. Apa meneh nak pengumumane ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Lagi ini tapi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh. Gue mana tak omongin, aku dudang terang-terangan. Aku nak tenanan ke protes, tenanan aku khawatir ibu-ibu mereka mudahana. Mungkin dang aku ibu tuh cepat, beres, wah tentang jenang rawa. Pimpin dari lawan 10 bar. Pikiranku tak omong, mulai dari lawan pisan, wis ngulang no kafir 70 tahun, rawa no syarat ngilang no kafir kudu dari lawan ping 100. Itu wong cangkem ya. Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisane langno kafir 70. Tahu. Wah ya Allah, malah ana wong alim. Iki cerita kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju mbek aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ora alim. Itu jadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil qiyamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo qala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin ya. Karo dene malaikat ora bakal wani bela ilaha illallah. Sampeyan tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basar. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basar. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoke berkase iku sak peti-peti iku didelok wong iku madul basar. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dene fa'isal abdu habis dia. Pas dia putus asa kata Allah bala ya abdi kowe tenang ae innalaka indi hasanah kamu masih punya kebaikan satu yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas itu tak tompo. Malaikat diundang malaikat timbang semua kesalahan dia timbang dakok kafatil mizan la ilaha illallah dakok sitok njompat menang la ilaha illallah jare pangeran kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul, wah antum Gusti mosokno lafate jenengan. Wah, mulane kula nutuk menang mau jeneng teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu nglafatno la ilaha illallah, mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafaz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzna subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafaz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah malaikat wani menangno kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah, Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener wong salah. Mesti jawabane bela wong bener. Dan sampean malaikat tak warai, nek ketemu malaikat ngomong, "Malaikat, lafaz Allah mbek liyane ke milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae." Nak wani to kowe ya sebenarnya. Dadi kan sampean nak dihisab. Malaikat aku takok, lafaz Allah mbek liyane ujudi. Ugul di. Dia nak muni unggul liane ora malaikat ke. Malaikat sing gobloke ngono. Mesti malaikate jawab unggul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi itsla yaskulu ma'allahi syai'un. Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan
Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin tapi aja dadi fasik tak paham. Paham ya aja dadi orang bariga aman fasik kae sementing lafadzno. Lah iku jenenge fasik iki. Iku digale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana menguntungkan kita atau hujjatan alaina. Wah, jadi wong alim itu potensinya manfaati wong mulang. Tapi potensinya jadi ahli neraka. Terus kayak raja didang-diding ngongkon wong, nak ra gelem dipasutno kualat. Semua atur-ngatur wong alor ngidul. Nak orang wani guru kualat, ngono terus kegiatane. Iku wong alim ta Fir'aun ribet deh. Tapi nak wong alim ikhlas tenan semua lang bar yo bar urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas. Bar mulai yo tugas menjen kongkon bojomu nek ora mulai wedi macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Anjen ikhlas yo angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku yo angel. Mane jare Sufyan Ats-Tsauri kan ben ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri iku wong sing mau kenal jenenge muridé. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Jadi nak mulang baru mulai. Pak Ustadz, kalau jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan, saking kelaparan ra iso mangan niku mororatan njaluk dhuwit wong. Takoki. Kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan. Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir iku imbalane kowe ngaji aku. Anti ngono saking wikine sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Suatu saat ini kecemplung sumur, sumur gak ono banone ya kecemplung sumur. Tapi ya ulama yo kadang diwelehno pangeran. Yo tolong wong ora ono sing nulung, ora ono tolong. Kowe tau ngaji aku, yen ati ojo. Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditolong sing tau ngaji gak gelem. Betul ini teka. Ayo tak tolong kita tahu kaji. Aku nak kowe ora ngaji bar. Ya terus ditolong. Jadi uang Joko ikhlas itu nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono. Niku mutar niku napa? Mutar. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe nek ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutar napa? Mereka terjauh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Mbok kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo separo-separo ngono. Ya, tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal, mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok ngono Gusti la amaluna walakum amalukum mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Koren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit gini-gini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus semuanya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi uang nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa?
haji eling-eling fakir lah ngono apa? Baca ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir ngono apa? Tapi masalahnya sing sugih lah bar kaji ya Jumatan. Dadi iki tetep kalah pirang poin. Lah nek pengen menang wong sugih ora usah Jumatan, kuwi wis kaji tenan kok. Jumatan ya repot. Walhasil terus Wes Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Wes Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahanah kakean basah basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basah basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan wis macam-macam. Tapi gegedeng ulama itu iso gedhe kowe lare apik. Gak ada melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan, wedi dia. Setuju mah? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Boleh. Nah, nggak boleh. Nah, cara kamu? Boleh, bicara saya boleh. Cara kan? Enggak boleh. Yakin? Loh, kan dah, lagi kono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkawinan kebo. Loh, kalau nanti ngalami loh sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena Anda lelah dakhala jannah, wis yakini tapi ora usah fasik. Saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, saya ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil itu, sakniki anak kula sadar juga ngawekno. Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wes saya dikawekno tak, sing lanang ngono, wonten Gus. Kowe bapake asli, nggih kula bapake asli, bapake cawe itu. Ya wes kawin saiki. Tolong dinongkas lek kawin yo siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula sudah jamaah, gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok anak, ora ora rasane didungan goblok sanot ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, gonjekan meneh iso wae bengine telon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf tahu.
Jika antara ulama punya sandi, ono wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok. Iya, kalau Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayangno segala to, Mus. Udah ini terlatih sudon, jadi. Ya nak zina tenan. Artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi, atau kalau pun tidak kelon geruduk-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe itu, sing lanang wis gel, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah ras itu, mun komat nih, lu sebutnya jamaah rian, aneh-aneh gitu kan. Saja ini gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih, gak apa-apa, karena rino-rino tidak apa-apa maksud. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa mas? Dene tak jasudon pinter, terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso kang antar wong alim ketutupan. Pemene teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antara wong alim ketahuan betul. Mulane antara wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis udah ngertiin. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wong berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata madhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni ora komuni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai itu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai elek ora apa-apa jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikahin. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nah jadi Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan ya. Luwih berperadaban. Dadi wong alim ku berat. Mulane ulama itu mestine para pangeran. Mergo mikir ngono ku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ikhya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis, itu acara seremonial, nggak usah Kemis acara gampang terus sebenarnya kayak saya itu senang kok gawe aneh. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi.
Lan jogeman wong alim tetep kualan. Soal kowe ra cocok. Kecuali kowe padha ngalime khasut-khasutan sithik macem nggo senine dunyo. Yen ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innalu khumal ulama masmumah dari Imam Nawawi itu daginge ulama iku ana racune, kowe nek macem-macem mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan-urusan sepele. Mau berat, kualat tenan. Orientasi mau urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilahi napa kalimatillah ben geblek tapi. Kadang nyalano nek barang-barang sepele. Wis malah laknat itu berat. Sayyidina Ali paling bosen ngadepi wong ahli ibadah soleh kok ngrusak napa tatanan. Itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarang Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Nirboyo terus ngaji sama Mbah Hasyim Asari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Talibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Berbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud ya. Bareng pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan disebut jenenge. Bener Mustafa kok tersinggung darani bodho ra gelem dene. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu. Aku saiki ridho kowe kowe. Wes kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodho. Wah sing muni wong alim fasik wis menang. Oh bener to wong bodho sing mbok bela-bela. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis bariku marani wong ngalim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ana wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mah tetep seneng parek wong ngaji. Ya ana wong niku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang misoh, mau misoi preman ning terminal tapi misoi wong jamaah ngaji ning masjid. Dene mabuk ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Tapi Nabi yo dikhat, to hari iki mabuk men. Ngerti takoki sahabat, kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng piye. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyeluk dekne khimar, khimar wong aneh. Nek sowan Nabi gak nyaman, tapi nek gak mabuk gak nyaman, tapi buat ngantos kados Freddy buatan sako-sako sidik anu pokoke isek akhirnya pas teng masjid sako itu diomongi ngeten. Ya fulan, ana rabbuka ama tastahyi minni. Aku pangeran, mbok yo isin mbek aku wong kok amen mak siap. Si ngalim yang sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimu kal ana rabbak. Fulan ana wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dipuwedhek sing ngalim niku perkarane gak trimo ana pangeran kok ngono maksude. Mergo dekne ngerti apa iku mukhalafatul lil khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono, gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ana suarane dari huruf kalam wa mesti kok qadim. Iki ora qadim ora apa kok ana dibuat dak untung ora kecekel terus bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok wong alim fasik. Fasik wae cek uteke tumerap. Nak Allah iku mukhalafatul lil hawadisi.
Mulane terus ana nadu malu fasadun kabirun alimun mutahatiku. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru min sing luwih rusak jahilun mutanasiku wong bodoh sing ahli ibadat. Wow, gara-gara kowe saleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lha ya sampeyan kita bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafal la ilaha illallah ping 1 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Sing ngono tok salim wis sampe wis. Lah ya mulane riyen zaman sahabat nak jagongan seperti mataquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Qur'an. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham ngeling-eling. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadeganlah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kok damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notasi, monggo mudariin wabar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab darani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Nggih kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngomong. Makane tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi pas mau terus mulai ngaji dari Gus Wah bodoh ora oleh ibadah. Mau wis bodoh ora ibadah terus kabeh opo. Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem wae malah dadi opo. Cara kula dadi wong bodoh sering itikaf. Ditakdir lho kula nu bodoh nggih sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Nek kula tetep sering itikaf, sampeyan itikaf akeh kula. Lah kula itu kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Oleh aku sering digodhog kiai-kiai desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku sisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Jare curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek wong ngono. Wah, itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah anak sedina itikaf ping 5 1000. Wis ngono kualitas A wong alim, tambah double-double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Tadi ku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 piro teng Medina. Wis kok ada lah wis. Urung tengene Masjid Imam Bukhari kula nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Kariyen para habib sing alim-alim nak hataman Bukhari nu tabarruk sinau teng Masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kula nate sinau teng mriku. Bila lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di nak musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nek sing orang alim krungu ora. Dadi penak orang alim tanganan penak. Wah aku kadang yo iri yo. Mbek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane mau urusan opo kok penak urip kok ora ditarjet terus. Kadang mau takok sehat ta ora? Sehat. Kok mujek ngono. Oh, ijak nggo ke Indonesia akeh waduh. Aku gak malaikat nyatet ibadah piye bahasane mau ngono. Allah Karim, tapi Allah Rahman Rahim, tetap Allah napa Rahman Rahim. Ora masalah, wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran. Wis kabeh di sepuro ngono wae wis.
Cuma aja nut ngono ae tapi kabeh itu sepuro. Jadi paham ya, melane ngalim itu penting. Wong ngalim iku nek ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita itu iltikaul khitanen, hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya, tapi terus di sarahnya dijelaskan, tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus ngelafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya? Jadi ya tak mau apa ngadeg-ngadegan. Kalau kita nanti ketemu Cina, masuk Islam, teng dalan teng pasar, kesuapan Islam. Lihat isi sesatet, empun kesungi istilah teh. Tenan sebelah lafaz empun, baleni wes. Kapan-kapan suan kan iya gak penting suan barang bisa kapan-kapan. Terus daerah kau nyemplung kali kalau ya gue aduh. Sah no kesatusnya sah. Tapi kalau ini syukur terkenal ngalim, jadi nak ono kiai jadi sopo jadi Gus Pak, waduh, masih ngawur lah, tetap wong mikir. Kita terkenal ngawur kok loh, tapi ngawur wong ngalim tetap bener. Di bang Haman khusuk, hati-hati jebule. Guayane nak omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetap melengkar hukumnya, tetap ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe yang hukum apa? Minggah. Dieling-eling, dadi ngaji ku penting, ben sampean ngerti. Iku mau mun ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafadzno la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disahno Kanjeng Nabi. Bahkan jadi asbabun nuzul ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah ngelafadzno la ilaha illallah, kamu komentari lasta mu'mina, bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang ngelafadzkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok, tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terusno. Innama umirtu hal tudzzauna illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum kang sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasyirki sang musyrikan wal maasi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin sine den perintah ingsun anak abuda yen to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadhil baldah. Ing pangerane ikilah negara ayi Makkah ta Mekah. Jadi Allah itu mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadhil baldah, pangerane kota Mekah. Mane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula, kowe saiki melarat lah kudu duwe niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran, tapi sementing duwe napa ni? Iya. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin wong tukang tambal bal wong Solo padahal tambal ban sepeda ontel niku saged haji satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa haji, sama orang Madura kemarin yang tukang napa parkir ya. Itu peringatan bagi kita. Mereka nak angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90 digawe 10 bulan berarti 900 nak kue 10 tahun 9 juta nak umure wong swidak tahun 9 kali 6 pinten nampak tak cukup kok haji iku tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure swidak tahun. Iku nak 3.000 jumlahnya 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300 kalau satu tahun 3 juta 6 itu 3 juta 600. 3 juta 600 10 tahun berarti 36.
Umure 40 tahun. Pinten? 48. Lah nek umure sudah tahun. Wamun plus pokoknya. Nah 10.000 wis plus. Mulane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong lu pokoke sementing iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten iki. Dadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nak mbok hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000 2.000 wong sing kira-kira umure pinten 60 tahun. Ya kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung itu ya jarene ana jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan gapen. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ora diceluk. Berhubung mboten apa? Kena ngono kadang-kadang yo sakake wong awam-awam ngira wong kaji dikai jeneng engko aku celuk jenengku iya tapi kakean sing titip tok kono yo dibahas lho tak kok lho ora mbok celuk kakean sing titip Gus bingung tapi yo kok ana sing fanatik kula niku gak ada mbah nggih bae anak kula mbah kenging ibuke niku pas haji putu-putune niku modern ta niku modern. Fotone itu dipendem teng Mekah bro. Fotone itu dipendem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning apa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora. Tapi yo sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Anak kula riyen yen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyeluk akeh mesti dadi buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rodok ya rodok gampang. Nak kowe kepengin ya saiki dimulai.